Kula nuwun. Monggo. Wis balik kowe, Ples. Nggih. Ampun, Bu. Lah wis suwi apa lemu balik? Dereng, Bu, tesih rong dina niki kula teng mriki. Gawa apa kowe kuwi? Oh, iki lho, Bu, beto tiwul oleh-oleh saking kampung. Yo ngalah. Kok yo nggawa tiwul ngono kuwi lho. Tak tiwul ning kene trimakno kaya ngono ra kangge. Kek panganan apa kuwi? Niki ya, Bu, bapak ndek wingi sing pesen kalih kula pas teng kampung kon betokke tiwul. Alah, trai bapakmu ki ya ora kapok. Padahal ndek wingi gara-gara mangan tiwul jarene sambat ra iso ngising. Loh, nah biasane ibu ya seneng toh kalih tiwul dimasak. Ngoten niku biasane nyanten kalih kutuk. Lho, kuwi lak biasane to. Saiki ora biasa kaya ngono kuwi. Mboten biasa. Ya nggih lah. Ngoten niku, Bu, kula ajeng wangsul mawon. Biyo ngalah Ples, lah jaremu kowe mau rene arep ngeteri tiwul kuwi kangge bapakmu. Lah kok arep mbok gawa balik meneh ngono kuwi? Loh, lah jarene ibu emoh, ya ajeng kula beto wangsul malih to, Bu, niki. Lah jaremu arep mbok wehne bapakmu. Wah, ora sida, Bu. Engko lek bapak ra iso ngising, malah aku engko sing kok salah nih. Ya, tapi ngapa kuwi tiwule kok malah mangga mok cekeli wae Ples ngono kuwi? Lah jere ibu mboten purun. Lah piye to iki, Bu? Wes, bali yo kono enakno. Malah ngopo kowe rene-rene barang mau. Iya, wong terakhir aku ya arep bali. Wong tuwek dikeki mau iso bermain do wae ngono kuwi.